Ayo pokoknya kanca sing welas ora ketak 10 ra ya. Nah, ngono. Iki bintang kamu kok melet. Nggih, iki setiap kuwi diaturke. Aku tak nyuwun tulung karo Mbak Atisi ayo jumeneng kene. Monggo. Jebul kae sing ati-atimu Ganden, ini Mbak Atisa ini tes SMKI lagi umur 16 tahun gila. Nggih niki sekolah wonten jurusan pedalangan, dadi niki calon dalang wedok. Oh, wireng mula sampean gareke sing apik ya ta. Di apik-apike sapa ngerti kok Mbak Atisa terus dadi dalang kondang. Dadi dalang kondang terus kowe nene ijek. Lha kene kondang, kok ijek opo ora? Lho, Ijek. Tegese jakarmu iki ijek kosong apa ora? Ngono. Ngono genahe kok. Apa kan mau dongane kok. Ora ndongake. Aku ki seneng coba dongane wis. Ngono pitiwatine wis rasa. Ora didongake, nek iki ngopo lagi nyicil digaweke buku yasin mau lagi nyicil. Ora. Kita ono bari nembang. Apa? Dendam mari. Kok baru dendam terus piye dendam apa? Dendam kowe iki ben nyanyi sih. Oh ya. Kelampiasan. Ya. Mbak Atisa, aku tak nyuwun tembangangan ya, Nduk. Ya diaturke sik buka celuk tembangangan digarap kayup. Kok nek Mas Gareng jogete elok. Nah, itu hadiah. Hadiah lho. Iya. Iki bintang kamu Iya. semene iki. Heeh. Digone cai telu. Terus lolu. Heeh. Pae kae malah manggon dhewe opo. Kowe meri. Masalah nggon kae meri. Mbok kowe iki ya nek wong ora ana pae ora piye. Lah wis kene sampeyan jogete iki wae kotak ngene wis. Ayo kene. Pak sampean ojo melu joget. Lah apa ta? Lah aku golek ganjaran. Lho, elok golek ganjaran. Ya. Nah, monggo. Wis. Iki wis pilah antarane bintang tamu karo sing dudu. Sing entuk jatah sing bintang tamu nang ngono. Ya. Ya lho, diaturke. Oke ini bintang tujuh kan. Ya lho, buka celuk ditayuke. Monggo. Ya.
Yo, irama seger, harus enak. Jadi tembangnya Mbak Mulyani, monggo. Oh. Thank you.